arep bergawean salah tidak sih lah. Tole Iwon. Oh mbah, jenengan sinten? Kados kula kok mboten patoso ngertos jenengan, Mbah. Aku Bajo le. Awakmu wis suwe kok ora tau mrene. Aku ning kene lho, Re. Aku kosong, Le. Oh nggih, Mbah. Kula tak mangke mriko nuwun pangestune, Mbah. Astagfirullahaladzim. Aku kok kaya pedokan Bajo ya. Suwe aku rak tilik rono. Jele apa ora ya panggonane ya. Esuk teko tak mangkat rono biasane ning makom ya bocah nom-nom akeh mbok menawa ana sing ngerti salah sijine. Wis tak salin sik lah. Oh. Amit Mbak, amit Pak, Mak, Yu, Tang, amit, nggih. Nah, bocah-bocah kayak tak coba tak bedane. Kok Mas, dengan apa Mas? Ten mriki Mas? Jagongan, Mbah. Jagongan kok ning kuburan. Ya penak to. Wah, ono cewek wedok wayu kae. Mbah, lah sampeane lapo mrene? Yo jaro to Le, mosok arep keplek. Mbah. Yo jaro nggone mbahku ra Le. Sik tak tinggal sik Le yo. Yo. Siap-siap ready. Iki. Kok lali aku yo. Serang kene apa serang kene ya lah. Apa waktu? Le, kok aku kok lali ya Le ya. Gune bayiku kok panggonane kok ning ndi ya Le? Ning alas sih, Mbah. Lho, mosok ngene makom ini kok ning alas to Le? Mbah, lah mbahmu sing mati jenengane sapa? Yo wonge jenenge Bajo, umure kira tekan patine yo 100-an lan Ale. Ya Mbah, tak dudake bagian kono lho, Mbah. Konone ku pancere ndi? Lah Mbah kan jarene umure 100. Lah sing kono iku sing tuwa, kene sing enom, Mbah. Tuwane ku sak pira, sing enom sak pira? Tuwane sak mene to, Mbah. Kuburan apa panti asuhan? Yo Le tak mlaku sik rono Le yo. Oh nggih, Mbah, monggo, Mbah. Monggo. Bah, jare wis bar. Wis Le. Mau
tak kei wah wampal mendoan oh bakso Enak iku, Mbah. kecipir Puas. siadu wis barang kalir akeh kabeh Komplit mu kaya arep, Mbah. Ngono ya, Mbah. Mbah. Wong mati ndak doyan mangan. Kan ora obah. ya nggawa doa le donga engko ning kono iku bakale kok dadi kaya panganan ning donya padha. Oh, ngoten ya, Mbah. Lah sampean kapan? Kapan apane le? Lah nyusul bajo to, Mbah. Kok tak kirimi waki, Mbah. Gabrok cangkemmu ndak setruk kowe. Geng, ndang starter motore. Ih, mau kunciku. Wis, mbok lah wis remo. Waduh. Oh, iki apa? Yo. Ayo. Lengo di geng. Enak-enak. Tenangno to. Untuk rondo anak siji pereti. Ora ana prawan wae, geng. Rondo-rondo diembat. Yo it, bro. Lah ke apa reti? Ana istilah janda lebih menggoda. Ya reti, tapi kan perawan lebih menawan, geng. Isih segel tanpa jamaan. Lan dadang ngajari enak rondo. Siap saji Tampung. geno. Aja kenceng-kenceng, geng, aku urung kawin. Yo iblong. Gen. Jian anak-anake sapa kae serba motor pora sih. Matane piye to janjane? Teko tenang, Bos. Aku lho ora apa-apa. Itu Mandek sih, geng. oh yo. Turun yo. Oh, bocah kentir. Untuk ini sih blong. Oke, siap. Dobro kuwe bawa ngamuk. Teko tenang blong. Bawa niku bate sakeh. Iku wae yo, geng. Wah, ono bawon blong. Di. Kae lu. Di. Kae. Bareng di. Somlengos, yuk kerjane yuk. Ayo. Yuk. Bener ada bener lo. Oke, bener. Tata bener nih. Sebelum kami tangan besok. Belum api dong. Betet. Wah semene pocong kok metu kok sore-sore ya mbok nyicer ah. Kanggo kok bengi ya ora enak to. Assalamualaikum Yayi. Waalaikumsalam. Le, Lah kenapa ngos-ngosan kowe? Kae, Mbak. Bladuk-bladuk sikilmu. Lah iki berduri sapa? le iku mau to, Le. Mosok pocong kok sore. Teko kok apa ketok kok sore-sore ya, Mbok. Nyicil bengi turu ra ya enak to kanggo kok bengi. Ya ora perlu aku kok.
Yo tak terbah. Ayo le, tak melu. Ya wes le, tak balik ya. Lah aku di bah bayarane. Lho lah, ngomong terkait ngono wae kok ya bayaran to le. Waduh. Wah, Loh, kurang, Mbah. lah ternyata ya cuma ngono wae yo, sak yo tambah barang to le. Nah, tak balik lah. Wah, lah ngono, Mbah. Sesuk mene ya, Mbah yo. Ya ya le. Blong, rene blong. Yo tak merono. P. Wah, iki aku bare entuk duit iki saka bawon iki. Piro? Wah, enak dienggo apa iki? Wah, iki. Oh. Enak dienggo apa iki? Ngopi, bet ku rokok. Wah, sadu iku yo. Ayo ra, yo. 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 Ayo geng, Andi. ayo malaku enak. Ayo, gas ngopi. Ayo. Kopi le Don. Pilih. Yo, siap, Bos. Kopi piro nang? Loro le, Don. Loro wae, kopi reng. Ambil rokok rong lor, ya oke? Eceran. Oke, Bro. Yo. Oh, Mas. Oke. Oke, Bah. Wah, enak iki ngopi. Seger iki. Lah di barok ae. Rokok bareng loro. Loro. Bah. Iku. Mas. Rong lor wae. Tanya ke duit iki. Wah, enake urip kok koyo ngene yo. Ale. Sanom-nom kok tuku rokok cek ora ular. Lagi surut. Nah, aku duit akeh. Tak borong sawarungmu, sawong-wong sisa. Sa anake sisa nek ono. Sak bojomu wis. Kapan olehmu di duit? Potong-potonganmu do ora nyambut gawe ngono aja buayak-buayak ya. Ya engko to, ana lowongan. Lowongan tikus apa garangan nang? Lowongan rondo. Yo kerjaan no. Nak gelem kae lho ana kerjaan. Lah, kerjaan apa lek, Don? Penak pokoke. Bayarane sedina 5 juta. Gelem pomo? Gelem-gelem. Tak melu lah nang ngono. Nah niki, kok tak omongke sing duwe kono ya. Yo, Nah, enak tak melu. gelem yo. Ligene ngarepe bajul. Sedina muput. Joedan. Yo mulai bong. Lah lapo dulu men. Ning kene udah di barongan kok. Lah arep tampil apa pegeng niki nih. Dan buaya gua pawang tua. Coba lihat kono semrawut ning warungku. Balik. Wah, blek. Blek. Oh,